Wakil Host Kematang Penyantun Al-Mukarram Romo Kiai Fatahul Husain SPD saking kantor KUA Kecamatan Pejagoan ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula jeng-ajeng ilmu soho fatwahipun lumatang panjenenganipun Ibu Ketua Muslimat Ancak Pejagoan panyepur Ibu Hajah Moto Mimah SPDI lan sedoyo jajaran pengurusanipun ingkang kawula hormati lumatang sedoyo para Ibu-ibu Ketua Ranting Seancak Pejagoan ingkang kawula hormati dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Desa Kebagoran sajajaran pemerintahanipun ingkang kawula hormati lan sumanggahipun dumateng sedaya para rawuh ibu-ibu muslimat Seancak Kecamatan Pejagoan ingkang kawula hormati iki ugi ingkang kawula banggaaken
adicara ingkang sekida pembukaan kaping kali tahlil kaping tiga sambutan ketua panitia kaping sekawan menyanyikan lagu Indonesia Raya Mas Kedemen Mas Muslimat Soho Himno Muslimat kaping gangsal sambutan kaping enam menyanyikan lagu Subhanallah Watan Mas Fatayat Himno Fatayat Soho Mas Perempuan Aswaja kaping pitu pelantunan ayat ayat suci Al-Quran kaping wolu ngawai datul hasanah pelantunan kaping songo panutup amargi wekdal sampun siang adicara badhe diwiwiti adicara ingkang sepindah inggih punika pambukaan monggo kita buka sarang-sarang kaki wawasan umur kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Adicara rutinan muslimat anak cabang pejaguan ingkang sak menika dumawuh wonten ing ranting kebagoran. Salawat salam monggo tetep konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, sami sehat nggih Bu. Alhamdulillahirabbil alamin amargi nikmat ingkang paling napa nggih kita wajib syukuri nggih nikmat sehat, nikmat sehat nang sempat sing kula panjenengan sedaya sak menika saged matempal wonten ing mriku majelis kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula hormati ing mriki kawula matur minangka mewakili jajaran kepanitiaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng pangarsanipun para alim ulama ingkang tansah kita dereki fatwa-fatwanipun wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Fathahul Husain SAG MPD saking Kebumen ingkang tansah kita tenggo-tenggo barokahan ilmu nafiipun dumateng Bapak Kyai Ahmad Durmudi selaku Imam Masjid Al-Falah Kebagoran ingkang soho keluarga besaripun ingkang kita mulyakaken lan ingkang kita hormati dumateng Onforpin Cam Bapak Camat Bapak Tamin Sobri SIPMM ingkang kita mulyakaken lan ingkang kita hormati dumateng Bapak Kepala Desa Sastafipun ingkang kita taati peraturan-peraturanipun dumateng Bapak-bapak Haji Bapak Kiai Ibu Haja Ibu Nyai
ingkang boten saged kawula sebat asma kali waya surli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para alim ulama alladzin nahum wa rasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kabeh khusus kemateng wonipun al-mukarram Romo Kiai Fattahul Husain SAG MPDI ingkang tansah kula hormati Forkompimcam Kecamatan Bejagoan Bapak Camat Bejagoan atau yang mewakili yang saya hormati Bapak Kapolsek Bejagoan ataupun yang mewakili yang saya hormati dan juga dan kawin Bejagoan ataupun yang mewakili ingkang kawula hormati dumateng Al-Mukarram Romo Kiai Ahmad Turmudi ingkang tansah kula hormati Ketua MWC NU Kecamatan Bejagoan ingkang tansah kula hormati dumateng Ketua Anak Cabang Muslimat Kecamatan Bejagoan ingkang tansah kula hormati lan ugi dumateng Ketua dan Pengurus Ranting Muslimat Desa Kebaturan ingkang tansah kula hormati poro Bapak Ibu hadirin ingkang tansah kula hormati langkung rumiyin monggo kita sesarengan aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun amargi pinten-pinten karahmatan kanikmatan utaminipun nikmat iman nikmat Islam nikmat kesehatan lan nikmat kesempatan sehingga ing pedal sak meniko kita saged makempal wonten ing Masjid Al-Falah Desa Kebaturan kanthi pinaringan kawilujengan wonten-wonten alangan setunggal kenapa selawat saha salam pun Allah katutunjuk dumateng Nabi kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sampunipun wiwit dunya khususipun dumugi mangke wonten ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin. Para bapak ibu hadirin sedaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sudri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wonten pangsanipun para alim, para ulama, Bapak Kiai, dalah Ibu Nyai Sedoyo, khususipun wonten ngasanipun Bapak Kiai Ahmad Turmudi, pengasuh masjid napa niki nggih? Al-Falah ingkang tansah kawula mulyakaken kawula dherekaken.
Wonten pangestalipun Bapak Kepala Desa, Desa Kebaguran nggih. Ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten pangestalipun Ibu Pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama Cabang Kabupaten Kebumen Ibu Hajah ini lan ugi wonten pangestalipun jajaran pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama anak cabang Kecamatan Pejagoan ingkang tansah kawula mulyakaken. Grup rebana-rebana napa niki ya? Asyifa, asyifa itu artinya waras, sehat, selamat. Luar biasa. Soho para jamaah muslimah sedaya ibu, sehat ibu. Niat nek kula kalih panjang niate sae golek ilmu, golek ridane Gusti Allah niku sak jangkah tok lho Bu. Sak jangkah niku rak paling setengah meter ya Bu. Apa 30 30 senti. Pol angka ya setengah meter lah nek langkah yang estri kan benar panjang banget nih. Kecuali sing dhuwur banget lho sak jangkah wis meter kurang kurang ngene niku. Sak jangkah niku diparingi Bu, dieling-eling Bu. Niat ngaji sak jangkah diparingi amal sae 10. Paham? Dibusek amal olone 10. Diangkat derajate 10. Hebat napa beda? Sing mburi niku takon, bunyoe ku nek ngaji niku lha mesti ngantuk. Ngantuk, ngantuk banget. Nek nunggu teng mburi malah ngantuk. Lah nek ngantuk angsal ganjaran kados niku mboten angsal, Bu. Angsal nggih. Senajan ngantuk diangkat pang derajate 10, dibusek dosane 10 sak langkah tok. Lajeng dipun apa niku paringi dipun paringi amal hasanah sedasa. Amin ya Bu. Amin ya rabbal alamin. Ngeten nggih Bu. Ini dari saya ini dari PC Muslimat NU. Biasa niku nek PAC kagungan kerso kepala PAC kan biasanya ngaturi PC nyobin wong undang biyungnya men biyungnya ngerti nih anaknya lagi kumpulan sampai nangka ini Bu biyungnya harus bantu apa yang mati dongong biyungnya di dede orang mati dongong tak dong orang gue selamat sedaya ya Bu malah yang harus dengar lalu nih niat terus pakai jenengan kalau pulau ini wah apa rupanya itu وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tawassulan wastidlalan biqaulillahi ta'ala fi kitabihil karim. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawli. Fa'fu'anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كُلُّ أُمَّتِي يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ أَبَى قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ وَمَنْ يَأْبَى Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Shadaqallahul azim, shadaqa wa shadaqa rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukaramin, para alim ulama, linangkung al mukaram Bapak Kiai Ahmad Tirmidzi selaku imam masjid Masjid Jami Al Falah Desa Kebagoran Kecamatan Bejaguan. Leres nggih, Bu? Bapak Kiai Daroni kang kula hormati Ahinal Karim Mas Kiai Ahmad Nur Ridwan SPDI selaku ketua Tanfidziyah MWC NU Kecamatan Pejagoan. Niki Mas Ridwan termasuk Kiai sing sregep napa mboten, Bu? Alhamdulillah. Kiai Netesi Timur pinter ganteng mugi-mugi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Dalem ganteng nyaine rawuh napa mboten. Camat Pejagoan atau yang mewakili, Kapolsek atau yang mewakili, dan Ramil atau yang mewakili. Pangarso Desa Kebagoran nunjuk Bapak Haji Syarifin Sarjana Manajemen. Ketua PC Muslimat NU Kabupaten Kebumen. Kula wau rawuh panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Latifah Habibullah saking Adikarso Kecamatan Pejagoan. Alhamdulillah, tesi seger nggih, Bu. Alhamdulillah. Ketua Muslimat NU Pejagoan Ibu Hajah Mutomimah Sarjana Pendidikan kang kula hormati beserta jajaran pengurusnya. Ketua Muslimat Ranting NU Desa Kebagoran Ibu Hajah Sumarni. Pengurus-pengurus yang lain di Banom NU, ada Ansor, kemudian ada Fatayat Ibnu IPP NU. Allahumma salimna ya Allah, wassalim ahli baitina, wassalim ahli jam'iyatina, Muslimat NU Kecamatan Pejagoan ya Allah, min afati dunia wa azabil akhirah, wa min baliyatihima, wa min fitnatihima, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al awladana
kulluhum salihan wa ta'atan wa umuruhum tawilan warzukhum wasingan wa kulluhum zakiyan wa kulubuhum nuran wa alumuhum kathiran nafingan wa jasadum syatan wa afiatan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kata hilaf nyun pangapunten ahlul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh salam. Ayo balik ke rumah ya. Ya, entar.